Sebet biar katariku lain kono kono sinandro Prabu Duryudana kundur ngraton ngarbuk porwarkan jadi biodo manggung ketanggung Joko Paloro ringkang samyo ngampil-ampil upacara sirno kaman musani podosta kono sinandro lerwintah jawoto hangang lang jagat ginarbuk porwidodari sirgek ingkang lagi hangadaton nantu ingkang minus jroning Karaden Ayun jroning kaputren nagari Ngastina para wanudya ing semu sami kataman asmara